Hei, hai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Selamat pagi menjelang siang. Soalnya wis jam 9 pagi, guys. Tapi menjelang siang wis. Sing lanang ngepel, sing wedok ngopeni HP. Masak ya urung rampung. Ya guys, sak tok-toke pokoknya. Guys, dadi pekerjaane Pak Su tiap hari. Ngepel, nyapu. Imang bar ngepel omah kulon, ngene anak-anak. Terus dilanjut ngene dhewe. Ndek esuk ngepel omah kulon, guys, ngono kuwi. Terus iki mau lanjut ngene dhewe. Desih ndek esuk tumbas sarapan lontong sayur, sego goreng jagung. Iki mau lontong sayur ki, lontongnya sakmene iki lho, guys. Lontongnya sakmene karo sayur iki halah-halah. Sak irus mbah rong irus iki. Iki 2000. Lontong sak sayur iki 2000. Mau tumbas 2, tak nggo sarapan siji, terus iki cek siji iki mikirku Pak Su ngono. Lah kok ndelalae Pak Su ora gelem. Sing Dek Dinda sarapan sego jagung goreng 3000 ki wis Dinda iki lho wis wareg, guys. Dipangan Dinda ki wis sak porsi ki dibungkus daun jati ngono. Ndek sok ape tak sepil kuwi HP ku baterainya habis. Jadi ora sida tak gawe konten. Dhisik wis bar korah-korah. Cuma ki urung masak. Pak Su sarapan gethuk 2 bungkus. Jare wis wareg wetenge. Lah iki rencana bayem ki arep tak sayur bening, tak brambang kunci ngene guys, suweger iki engko. Ora tak menir lho nggih, nek menir kan nganggo kum-kuman beras, nganggo apa iku waloh, kates, graulane ya guys, papaya muda kuwi lho, kates enom. Iki trimo bayem tok ngene engko rencana tak bening, tak irisi lombok brambang kunci wis dadi. Iki bahan-bahane wis tak onceki kaya ngene iki guys, karek plang-plung. Terus tahu tempene wis tak bacem marinasi. Engko karek goreng, iki tempe karo tahu iki. Lho, tak bacem ben rada enek asin-asine. Lawohe ya wis iki, guys. Terus engko karo nyambel. Lawohe tempe, tahu. Suwantai pokok iki. Angger esuk wis dubar sarapan ngene wis santai ya, guys. Masak mangan ya sak temoke, dhisik iki mangan iki pokoke sak eneke kuwi, guys. Eneke kuwi ya wis dimam kuwi wis ora tek terus masak sing aneh-aneh iki menu desa. Dadi iki menune dhisik isane masak ya wis ngono-ngono kuwi. Dadi ya wis mangan saben dina menune kok ngono kuwi ae, De. Lah ya piye? Eneke ya ngono kuwi ning desa ya, guys. Engko arep dimasakno bangsane amis-amisan ni Pak Su ya kurang seneng. Ya wis nek keluargane adikku iki, guys, kuwi nek kon masak amis-amis ngono kuwi nek gak enek amis-amise malah do gak seneng anak-anak iki, dik bojone, dik anake. Senengane iki ya wis kaya lele, bandeng, kaya bangsane ngono-ngono kuwi. Tapi nek Pak Su tak masakno ngono kuwi ya panggah. Pindang kuwi kadang gelem ndemek, kadang ora ngono kuwi lho. Ku sing marai swedeh Pak Su iki jere open-openane nayoh, gampang. Tapi malah angel, guys. Angele piye? Sayur lodeh kuwi nek gak ndeke sing karep apa ndeke sing kudu ndumuk gak gelem. Apa meneh nek wis petis, blendrang kuwi malah njumput e ora. Muni gak gelem ngene iki gak, tapi gak dimam. Engko nek disayurno ijo-ijonan iki baru nek mam langsung klok-klokan. Suweneng.
kok klok-klokan dede kok koyo pitik ae. Lah piye guys, wong bakso ki ngono kuwi nek dimasakno sayur menir, sayur asem, terus koyo sambel-sambelan ngono kuwi. Sayur lodeh ki milih-milih. Nek sayur lodeh lompong utawa sayur lodeh kaya godhong telo sapah, daun singkong ngono kuwi ya seneng. Ngono-ngono kuwi. Apa meneh kok dituki pitik Cina, pitik potong, pitik Jawa kuwi kadang ya nek pitik Jawa ki paksu ki gelem guys, cuma karek masake. Nek dimasak digoreng garing, disambeli. Maksudnya sambel tomat dicocol-cocol terus lalape timun, kemangi ngono kuwi seneng. Tapi nek di sayur, umpama di lodeh apa di ngono ya wis lah. Bakso ki nek mam ki milah-milah. Iki karek pergombalan iki sing urung di lempiti Dinda. Jering kowe Bu gampang ya bar sekolah ngono. Ndek ini puloh minggu jam setengah 3 apa jam 3 ya guys wis mangkat ning sekolahan sampai sore. Yo wis lah. Iki mang umbah-umbahane prei ndek nyucine. Nyuci ki angger sedina nyuci, sedina uga ngono guys. Dadi 2 hari sekali. Wis tak nyepil pekerjaane Pak Su. Wis glowing kabeh purung ya guys iki di suwepil. Dilihat. Lho, bar dipel. Pak Su wis bar ngepel guys. Wis aromane wis harum, wangi, wis bar dipel. Nah, iki desih iki tumbas gula iki sak tas kebak ngene lho guys maune 12 kilo. Tinggal 1 kilo. Buan ki pokoknya sedina ya ping 3, ping 4, ping pindho kuwi saidik guys. 2 kali sehari ki sedikit. Paling gak ki 4. Iki engko sedina ki engko prei guys. Alhamdulillah sedina ki engko prei ndek iki ora entuk tunjukan. Ndek iki prei gak entuk tunjukan guys. Ya alhamdulillah nggih. Duweke ben srondok leren, duweke ben srondok menep. Lho wis mening kabeh kaya ngene. Wis dilapi Pak Su dadi desih kuwi cara mono piye ya guys. Ya alhamdulillah duwe pasangan Pak Su ki alhamdulillah meskipun zaman biyen ki dijodohkan sama orang tua tapi yo muga-muga sampai kaken-kaken lan inen-inen ya guys sing dijaluk lho lemari-lemari wis glowing kaya ngene. Pegehane nek esuk guys engko terus Pak Su ki ketoke ketakete lomah lameh ning omah tapi mergaene iki mantu kok HP guys. Iki blocet ya udah. Wis klamben porong bar mandi. Engko aku rene syuting lho aku lho. Kok ujug-ujug bejudul ngono. Ngene iki nek omah wis glowing kabeh, engko terus ndek enek bel, klunding-klunding-klunding. Ngono misale kaya, "Pak, anu ndelok sapi, Pak." Mbah dadi, mbah ora dadi iki tetep didelok ngono ya guys. Jenenge rezeki kan kadang ya itis, kadang ya ora. Jenenge wong masang jaring. Ibaratnya kaya Pak Suki mergawene kan pasang jaring. Kaya wong mulut manuk ngono kae. Engko nek itis bejo ya alhamdulillah entuk rezeki. Lah piye ibaratnya mergawe gak kok mulut manuk kuwi. Wong sak dalan-dalan iki. Itis ya entuk rezeki. Gak dadi ya nek urung rezekine ya ora dadi. Lah nek gak kaya masang jaring iki lho. Mergaene ning kaya mergaene golek angin. Apa? Kaos. Lah sing ning bayang malah paling sing urung dilempiti Dinda. Kaos-kaos lho kuwi iki lho kaos pirang-pirang sing mbok nggo ya kuwi-kuwi ae kok. Boh piye kuwi Pak Suwi. Ini ki engko anggek ditinggal ning warung guys. Dadi pekerjaane desih ki wis rampung kabeh karek masak nek Pak Su ki sakjane ki boh biyen iki ngeman karo desih. Meng aku bingung lho. Pak Su ki sarapan karo apa dhisik? No aku wis mam gethuk wis wareg, mam kok awan ae. Dadi desih santai. Oh ya wis. Dadi gak tipe wong lanang sing sekirane bla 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 aku kok ora mbok masakno ngene-ngene iki gak pernah guys. Makane desih metu sak metu kerja di luar kuwi Pak Su yo gak ngakon, kuwi kan inisiatife desih dhewe.
Dadine ya wis karek aku, wong aku dipenging ora kenek kok. Tapi kene kono ya pesen sing kok paksu, mergawe tapi kudu eling kesehatane, eling njogo kesehatane, maksudnya ya mergawe. Cuma nggo golek keringet ben sehat awake ngono, guys. Terus mangkat kantor, memang wis emperan iki terase wis tak sapu. Kono-kono wis tak sapu kabeh. Latare wis garing sering. Dek esuk wis disirami padahal yo sampai apa teles kebes ratane sampai agung lho. Tapi saiki yo wis lho alah bisa kepenendi wong anake metu kok kaya ngono. Mangkat ning kantor ora salim ngono ki lho. Salim. Pak Suwi ngono ki, guys. Aku sing cerewet tapi ndek iki meneng apa ya gathuke ya nek wong meneng bojone cerewet. Dadase Lho. Oh, guyu kok. Tipe wong isinan sing cerewet kira lambeku ya, guys. Pokoke mbuh anak loro ki sok kok pake kabeh. Nek ora dijak guyon ya ora gelem guyon, ora gelem guyu. Beda mbek dhisik ya, guys. Lambene kok gembreng diseret teng breng teng brung. Wis pekerjaanku tak candake terus masak, guys. Lanjut masak. Engko jam makan siang. Dadi dhisik iki wis duwe menu. Guys, iki pekerjaane dhisik urung selesai, guys. Biar tak selesaikan dulu. Jadi masake dhisik iki urung rampung. Tapi nek pekerjaan nggone anak-anak tek nyapu, tek korah-korah apa wis tak rampungno. Pak Suyo wis apa bar ngepel bar apa, guys. Terus iki karek pekerjaane dhisik masak gawe menu makan siang iki lho, guys. Jadi goreng tempe, tahu, dhisik wis cuci tangan lho ya, bersih. Kok gak pakai japit deh. Biasanya kan ngono ya, guys. Tapi biasanya malah enakan pakai tangan, guys. Nek pakai japit ki kadang japitnya keliwat ngene malah ajur kabeh soalnya tangane dhisik sing iki jempolan iki dienggo ngene-ngene iki gak kena, guys. Kaku. Jadi dienggo ngene-ngene kuwi dijuketno ngene iki gak kena. Jadi pengen iki kenceng ngene. Nek dienggo nyekeli sumpit kuwi kadang malah merungsut. Goreng tempe, tahu, terus nyambel terasi. Nyambel terasi, guys. Terus engko bayeme tak brambang kunci. Ayem, guys. Pak Su ki sing sawahe Pak Su dhewe iki wis bar panen. Ya alhamdulillah nggih. Hasile yo entuk lumayan lah, guys. Maksudnya lumayan iki yo jenenge sisa tikus. Cara gak di ora arek wong bagus ngono jane asile iki nek 2 ton ngono ae ngentukno, guys. Tapi kuwi yo jenenge mbah piye-piyene yo sisa tikus. Jadi yo alhamdulillah disyukuri ae. Ijek dingengehi 1 ton 2 kintal. Ijek dingengehi kuwi, guys. Tapi alhamdulillah tipake sing iki kan dikombi yo, guys. Tipak sing diobrol-obrol tikus kuwi iki Pak Suwi ya Allah kuwi kok tengah, guys. Posisi sawah sing tengah. Dadine nek dilihat ke pinggir, ke depan sawah kene iki gak pateko ketara, gak pateko jelas nek iki dipangan tikus, tapi iki tengah sing diobrol-obrol iki kok tengah ya Allah sampai Pak Suwi sering ngelus dodo ngene iki umpama
utuh terus apik gak diobrol-obrol tikus ngono ya umpama ae kok 2 ton ngono mungkin ae malah salah-salah ki lebih yo guys. Tapi yo piye meneh yo tetep bersyukur wong tikuse yo pengen urip, yo pengen pengen ngincipi. Kuwi ngono yo ciptaane Gusti Allah. Ape piye meneh wong-wonge bingung do golek sandang pangan apa meneh sing kewan yo sithik-sithik ben ngincipi ben roh rasane tandurane desih sama paksu yo guys. Sithik-sithik ben melok roh rasane. Tapi yo mbah piye-piyene cek dibagi cek dingengi wis bersyukur. Alhamdulillah ya guys. Entuk etunge iki karungane iki entuk 19 karung. Tapi nek ditimbang iku 1 ton 2 kintal lebih pirang kilo ngono ya guys ndek total iki paksu kan sing nggo tulisane kan paksu. Jadi gabah per kilone kuwi guys, padi per kilone kuwi yo enek sing 690, yo enek sing 700 lebih 10. Ndek iki ngene desih ndek iki di Pak bakul kuwi 1 kintale 710. 700 muncul 10.000 guys. Rondok mahal nggih, rondok larang daripada batur-batur liyane, maksudnya bakul-bakul liyane iki. Tebasan guys, biasanya kan ditebas nggih, ditobas sak wedok iki ditumbas pira ngono. Lah tapi iki tebasane iki jerene cara regane ya urung cocok, tapi dikekno terus dikekno kintalan iki dikombi. Rego gabah iki larang saiki tapi kok nyang-nyangane apa guys? Nyang-nyangane tebasan iki kok malah larang sing panen sing ndek wingi kuwi gak panen sing saiki ya guys, panen sing pertama malah larang kudu larang kuwi ngono. Tapi intu-intuane dhuwit yo KCO yo gak akeh guys, yo GSEO ki yo 500.000 terus 1 juta kuwi gak akeh. Yo bolak-balik iki yo rasa syukur ki tetep ya guys, tetep disyukuri, rezeki akeh sithik tetep disyukuri. Ora nikmat, berkah, barokah. Emang ya wis sak panene kuwi ya sak panen kuwi rezekine dhewe sak mono kuwi ya sak mono kuwi ya guys. Sing aman, gak enek omone tikus, gak enek omo apa kuwi? Kaya selundep kaya apa kuwi alhamdulillah iki sing belakang rumahe dhewe lho guys. Sing sawahe Pak Lek dhewe hujan. Gua bae iki jojis yo gak enek tikuse padahal cedhak omah lho. Iki jan jojis tenan iki. Ora enek cara mono kaya wereng-wereng apa ngono iki aman guys. Tikus yo aman. Jadi alhamdulillah engko tapi urung dipuki. Mungkin yo pirang minggu lagi ngono ya guys. 1 mingguan apa 10 harinan mungkin lho ya bisa juga paham nek masalah ngepaki pari. Yang penting harus kuning, rupane kuning iki ya tuwek ngono nek mikire dhewe nggih. Muga yo panen iki entuk akeh engko sing kok belakang rumah kene iki engko tak gawa mantuk, tak temeng engko dienggo Jadi dienggo pangan ngono lho guys, sing ngono tak jual. Terus karo sing nggone ruwahe Mbah Jami kuwi malah guys banyoni ping 3 kali iki wis habis 600.000. Angger sak banyonan ngono kuwi 200 jadi 3 kali wis ketok nek 600.000. Jare Pak Su wis gak apa-apa daripada engko gak dibanyoni malah gak metu parine ya guys. Soale eman-eman pari wis pating pertotong wis jebrol. Nek ora dibantu ditumbasno banyu kok malah ora dadi pari jare Pak Su. Mangkane ya sembuh ragate entek pira-pira ora usah dipikir, sing penting parine dadi. Ngono jare Pak Su iki, guys. Ya mbalekno apa? Ragate, mbalekno modale iki wis alhamdulillah ngono ae jare. Modale akeh tenan guys kuwi, mari sukete lah yo buntu. Kok bar pari iki rencana, kok terus dibanyoni guys, diairi, jadi
sawah iki bener-bener atos di traktor iki wis gak tegas. Iki kok terpaksa ya banyoni numbasno banyu kok terus baru di traktor, kok terus rencana dikei mbako, arep di mbako Pak Su. Sing sawahe dhisik dhewe kono sawahe Pak Su Anyar pinggir. Arep di mbako, engko sing ngene Mbah Jamir wae iki karek tekok Mbak Fitri digarap dhewe apa kon garap Pak Suneh. Nek kon garap Pak Suneh maksudnya pasrahno Pak Su ya arep dikei jagung kaya ngene Mbah Komo kuwi, guys. Tapi yo engko ngenteni pertimbangane Mbak Fitri engko piye? Digarap dhewe apa di pasrahno Pak Suneh. Nek dipasrahno Pak Su yo nek sekirane dikrakali sik tedas iku kok yo digarap, tapi nek wis katosan, guys. Kon dadak mbanyoni apa ya ragate akeh neh. Ya wis kuwi engko dipikir guri piye ngono jere Pak Su. Karek mikir-mikir guri. Terus iki desih mau menjelaskan, tak jelasno ya guys, kan ada family online yang bertanya, Dek, kok bersih-bersih di rumah Mas Lalimantan, Laica udah pulang di Telogo Tuwung toh? Ya guys, kita jawab. Kan ada kepentingan ya guys, di Telogo Tuwung ini ada kepentingan. Jadi yo Mbah Komo, Mbak Ica, terus Mas Ajis, Mas Bagus kuwi do ngidul kabeh sak keluarga kan. Dik iki malah budane kuwi malah nunut, guys, motore ditinggal kene. Lah iku jenenge wong esuk ya bar sarapan bar apa tetep piring-piring gelas kuwi ya ana ya guys. Jenenge wong ape mangkat-mangkat rak ya ngono kae to, bar sarapan ya wis di dakok ning meja, ditaruh ning meja, mungkine ya disai sesuk-sesuk ngono ya. Lah, terus desih iki dipasrahi rumah. Ape mangkat iki dipasrahi, Dek, karo omah ya, Dek. Aku nitip omah ya, Dek, ya Pak Su. Kok tak tinggal ngidul, soalnya aku arep nginep. Nah, nek justru nek dipasrahi omah ngono iki desih juga penak, Dek. Mosok enek piring, enek gelas, pating serokan ning meja ngopo ya tetep ora ketang mbuh 5 biji, mbuh piro ya tetep tak korah-korahno, tetep tak isah-isahno. Apa yo penak nek ngerti juga blangkrah, ngerti piring kotor, nek gak tak isah-isahno ku yo gak penak. Kok gak Mbak Ica di situ ngono ki yo ora. Mbak Ica kan ora netep ning kene terus. Mbak Ica kuwi nggih kadang 3 hari di sini, terus 2 hari di Telogo Tuwung, 3 hari di sini, 3 hari di Telogo Tuwung, kan bolak-balik perjalanan rono rene kuwi yo kesel yo, guys. Jadi ning kono kuwi yo Mbak Ica kuwi duwe tanggungan. Jadi ngopeni Pak Kantil barang. Jadi cek duwe tanggungan bapak, cek duwe tanggungan napa kadang yo cek nyuapin Mbah Marsam kuwi, Mbah Biyut ngono kuwi. Jadi oga tinggal di sini tiap hari ngono ki ora. Jadi yo rono rene. Lah mosok nek ngono ki aku lah yo ayem guys, dhisik nek Mbak Ica ki ning kene tiap hari ibaratnya ora ketang 3 dina ning kene, 2 dina balik rono ngono ki ora ketang ngono ki yo dhisik ki yo wis ayem. Maksude ayem ki wis enek sing ngresik-ngresikno. Lah tapi mbuh piye-piyene nek cara meno ditinggal rono kabeh wong-wong gak enek kan tetep mbuh piye-piyene yo tak resik-resikno yo guys, wong dhisik yo gak tiap hari ngresik-ngresikno kono, yo kadang kala lah. Maksudnya iki yo gak tiap hari. Yo kadang iki nek kon nunggu-nunggu omah apa ngono kuwi tok. Selain kuwi yo umpama dolan iki dhisik yo dolan tok. Yo enek Mbak Ica sing resik-resik yo tetep Mbak Ica ya, guys. Begitu ceritanya. Jadi ini kan kadang family online ki iya ya guys. Kadang kan deloke kadang ora sampai bar. Deloke engko entuk separo wis di skip ngono ki yo iso uga padahal yo tak terangno kuwi ning apa nek Mbak Ica ki rono rene ngono yo kadang iki jek sing bertanya-tanya. Apakah Mbak Ica wis gak ning kene, Dek? Apa Mbak Ica wis balik ning Telogo Tuwung, Dek? Kok bersih-bersihno ngono iki kan maksudnya iki belum paham ya, guys. Kok bukannya desih ngono gak. Paling ya mungkin ae cerono family online iki belum paham. Lah nek tak jelasno ngene kan kok jadi gak salah paham ngono lho, guys. Wong desih iki
isane mbales ki ya apa? Ya trimo nek nyapokno, misah-misahno ngono kuwi. Kuwi iki jan cara mono kebaikannya Mas lali mantan nek dipikir-pikir karo ning desih wis gak enak apa-apane, guys. Desih ki cuma isane ki mek njaluk karo Mas lali mantan. Lah piye? Wifi yo nunut. Aku arep pasang dhewe yo gak entuk. Wis to, wis apa aku wis pasang wis padha wae. Wong freezerku ya wis ning kono, sampean yo mbayari freezer ora ketang freezer ki isine es batu, guys. Kuwi yo mbah piye-piyene aku tiap hari yo gawe. Dadi kan yo piye yo padha-padha yo dadi oga aku jane yo gak penak. Wong aku ngaput kok bendina yo anut terus ngono lho, guys. Iki gak penak karepku yo pasang dhewe. Tapi sing Mas Bogose kuwi gak entuk, wis ora apa-apa dhewe, wis melok pasang kene ya ora apa-apa, melok nganggo wifi kene. Dadi yo padha piye guys, yo diarani saling pengertian ngono ki mau, yo ngono kuwi. Aku nganggepe Mas lali mantan iki kok ora tangga, ora piye yo guys. Wis tak anggap kuwi iki anak-anakku dhewe, tak rangkul. Enek panganan ya padha dipangan, enek penggian padha dicandak. Dadi niki ngono. Wong nek dipikir ngono malah aku sing ngerepotno ndeke. Lah piye engko jajan, engko ndeke jajan ya ape dimam dhewe tetep gak mentolo. Aku mbuh piye-piyene ya diparingi. Engko cara ndeke masak apa aku tetep dikeki. Lah nek aku ngeweki apa, guys? Aku paling-paling ngeweki ya cuma masakanku masakan sederhana. Masakan sayur bayam, masakan apa kuwi ngono nek wong iki arep njaluk kuwi lho. Kuwi sampe ya Allah ngene kok ya leren WA, leren apa mbok ya cara mono aku gawe story kok aku masak ngene. Kuwi umpama ndek ndang rene dhewe masak apa aku pengen njaluk mami ngono kuwi wis atiku wis seneng ngono guys. Jane tapi ndekne kuwi isih leren WA, isih leren mbok. Dek aku pokoke isin ra isin, mentolo ra mentolo aku pengen sayur menirmu. Pokoknya aku penjaluk tenan ngono ki tak pengen kata-kata iki ngono kuwi tak pengen guys jane iki. Kaya karo sapa ngono lho mikirku ki. Mbok yo ndang rene nek pengen masakan iki yo ndang rene ndang mangan ngono ki aku malah seneng jane. Ora usah nganggo kata-kata sing sekirane ning dodo ki rasane kok kaya banget neh lele ngono lho mikirku ki. Jane yo wis tak anggap kaya anak-anakku dhewe. Kaya Mas Agus barang lho sing kaya Mas Agus sedhe dhewe nggih, cara aku posting apa le, ndang rene le mangan, mak duwe masakan ngene iki tak WA ki yo mesti lho guys ngono kuwi. Ngono kuwi nek wonge rene gelem mamu ngono kuwi aku yo seneng, yo ayem. Apa meneh Mas Agus ki romahe adoh. Engko nek maten iki yo balesi, wis mak ndang pangan mak, kene iki panganan yo wis akeh sing Mas Agus ki ngono kuwi. Ndang pangan mak. Nang dipangan ngono iki kadang dikeki iwak wedhus Mas Bagus apa dikeki gule nuju dikeki apa ngono iki Mas Agus iki tak WA guys tak telepon. Nah rene-rene mak duwe sayur diparingi Mas lali mantan ngono kuwi. Ora isonan guys aku iki. Nek ning kene iki biasa kehidupan di sini tuh kan yo cedak wong tuwa kaya dhisik iki yo cedak dulur. Dadi mangan kuwi yo sing sijine nyayur, sijine ora ngono kuwi yo Kemang masak apa yung, kemang masak apa dek, itu tekok-tekokan. Jadi mam ki yang ngumpul neng lor rumah ini ki. Jadi mangan ki, nek neng desa lho dik yo guys, nek neng kota ki yo mbah yo renek, wong tawa-tawanan jaluk-jalukan ki yo gak enek yo. Lah, lo, gak bahaya sebar mangan. Lah, kiki tempat tempat makan nek do ngumpul ki yo ning kene iki guys Mas Sam. Yo turu lesu tangi mami guys. Mbah Dok ki kesel. Aku ki kalau dok tempe mateng, tahu yo mateng, tapi urung nyayur, urung nyambel. Wong mangane cek engko awane kok. Sampeyan ki inuk. Bisa turu. Nek inuk pangan lah tak ngeteneh Ya lho. besok tak sarapan ki tak pangan. Tak panasane sambel terong kok enake kaya obah, Dok. Inuk. Ya iki tempat ning kene iki angine iki sumilir, suweger nggo nines. Ya tempat apa ae iki Pak Su nek gawe bayangan iki ya wis rumah saku rak digawe dhuwur enek sikile ngono. Lah opo malah supek ngene wis. Yang tinggo nines ya. Nek nggo nines ya guys, ya iki. Temane iki ya iki Molly, terus karo sapa jenenge Molly, Melah,
Mela Melo. Jane anake telu tapi mati siji, guys. Ki adik dhisik sing kene sing duwe, sing omahe kene iki. Tuku sotil kok dicek ono 2000, alah lah cilik. Tipis 2000 rupiah. Sotile dhisik iki lho, guys. Kan entuk voucher kok HP-ne dhisik. Lah kok ndelalah iki mau ki teko paket ngono. Tak ngono kok malah tekone iki sotil. Terus teko ki langsung tak buka, tak cuci. Terus tak goreng 2000 rupiah. Tapi ya alhamdulillah lumayan apik, guys. Yo gak meleot-meleot ngono lho. 2000 rupiah, duit 2000 rupiah entuk sotil apa gak ya alhamdulillah piye. Oh lah Dinda iki. Wis karek nyambel ya, guys. Tak nyambel, tak apa iku? Ya begitulah yo ceritanya. Jadi niki desih ki yo di depan kamera ki piye, di belakang kamera ki piye nek karo Mas Lali mantan ki jene yo biasa-biasa, guys. Ora kok terus di depan aku nggawe apa di depan kamera aku nggawe sandiwara ngene-ngene ben kelihatan apik, ben kelihatan disawangi rukun kuwi ora. Sumpah demi Allah gak enek ceritane ngono-ngono kuwi. Nek aku gak ngulon ngono kuwi anak lanang ki yo telepon yo WA, kaya ape mam bakso ngono kae lho. Kuwi telpone piye? Telpone iki ngene. Nggih Mas, enten apa Mas? Aku ki ngono. Deh sampean ning omah. Nggih ning omah enek apa Mas? Aku ki nganu dhe tumbas kursi jek wangi nata lho ngono ki ndak ya pantes diblithuki guys aku. Diblithuki dadine iki ora jujur nek kon mam bakso. Mungkin nek aku ndang rene dhe mam bakso ngono paling aku ya kan ya emoh. Dadine aku diblithuki, jak nggenjongi meja jere ndeke tumbas kursi karo meja. Sampai Pak Su mulih urung mateng. Kowe wis lesu apa urung ya? Bermangan kondi? Astagfirullahaladzim, lah kok nek penggan jantok dulur wedok. Oh, alah, masak apa yung sih? Oh, alah, njaluk mangan dulure wedok guys jebule. Penggeane nek esuk dolan ngene dulure kono, dulure kene. Ya. Apa? Nganu ning Pilang Bangu. Ya wis nang. Ngeterno obat sapi guys. Sapine iki nganu, kulite koyo do koreng-korengen ditukono obat kok online. Ben ora nganu yo guys, ben gak korengen. Dadi niki sapi ora terawat, kurang mangan, gak terawat, gak tau diguyang. Terus ditumbas paksu ki diopeni wong ndi iki Pilang Bangu kuwi awake do koreng-korengen ngono lho. Dadi ndek iki ditelepon terus ditumbasno obat kok online 22.000. Nek apa dikeleti sapine iki gak bahaya ngono lho guys. Nek dikeki obat-obat kok kene nek dikelet-kelet sapine ndang berbahaya. Kuwi golek sing dikeleti gak bahaya. Wis mateng guys. Alhamdulillah. Loh, sayur bening bayem. Brambang kunci, tak irisi lombok lho. Nek gak enek pedes-pedes iki masakku ki yo piye ngono, guys. Kuncine tak utuh-utuhno tak delojor-delojorno. Mantap. Terus iki gathuke lawohe. Lawohe simple ya, guys. Iki sambel terong sama terong tis. Terus iki sing sambel terasi, yo tak paringi terong tis. Wis pokoke serba terong tis. Terus tahu tempe. Wis mantap. Ngene jos jis menu desa yo guys. Ilate wong desa ki yo cocoke ngene-ngene iki ae. Dikeki mam sing menu kota-kota yo ora kulino ket cilik marai. Dadine yo menune yo wis ngene-ngene iki ae sak ngertine. Arep masak sing liya-liyane yo wis ora pateo suka. Dadi apa iki karek kulinane. Kulinane masake ngene-ngene iki ya wis ngene iki ya guys. Tapi wong desa iki aneh kok dikeki panganan sing sekirane jere wong-wong ki enak tapi aku gak seneng. Senenganku ya ngene-ngene iki ae ya guys.
Yes ngono ya guys, kontene engko dilanjut neh. Makasih banget sing sampun support, sampun sayang, sampun mengikuti konten-kontennya keluarga DC nggih. Matur suwun sanget. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat-sehat selalu buat family owner semuanya nggih. Semoga sehat selalu, panjang umur, lancar rezekine. Amin amin ya robbal alamin.